Kakang Senopati Suraloko. Ije jaman. Wis sawetara suwe anggone awake dhewe jengkar saka Jenggala Bupati Calon Garwaku Dewi Sekartaji kan. Ananging kok yo aku seprene durung ana kecolok papane Calon Garwaku iku Kakak. Nuwun inggih jaman. Panci sampun tebih tampah panjenengan kaliyan kula awit saking Jenggala ngantos dumugi papan mriki. Yo. Banjur kepiye carane supaya aku enggal bisa nemokke Calon Garwaku iki Kakak? Bab nalika semono aku malah ora takon ana ngendi sesingidane Dewi Sekartaji ya. Nah, banjur ana ngendi aku Bupati kan. Punten dalem sewu jaman. Panci radi banget anggenipun Bupati Dewi Sekartaji menika. Duh. Kepiye to Kakang iki? Wong dak suni pirsa kok malah bingung. Kudune Kakang Senopati sing sepuh. Lah yo iso paling ibu partikel to. Nggih. Sawula papunten dalem jaman. Yo, Jajanipun badhe ngangluh. Nanging kula rikuh kaliyan panjenengan. lho, kok iku barang to kan? Yektosipun sasampunipun perang tanding kaliyan Bupati Budas Tegal Ya. lumrah awak kula tansah. Monggo tasih ngagem panjenengan ngantos dumugi papan mriki to. Monggo nggih tanpa lereng. Wah. Yo, sing gedhe pangapuramu Kakang Senopati Suraloko. Awit saka kadrenging atiku enggal bisa nemokke Calon Garwaku Dewi Sekartaji. Banjur aku ora bisa mikirke sliramu kan. Nggih. Boten napa jenengan panci sampun kewajiban kula. Tapi anu jenengan Iya kan? Nun sewu. Nun sewu saderenge. Iya, iya. Menapa? Panjenengan ndak ngasto arto. Lho, kok Kakang Senopati takon aku ngasto arto apa ora iki banjur karepe kepiye kan? Nggih, jujur mawon kula niki pun saya nggih radi ngelak. Wah, Nggih mbok karepe jenengan iku pangerten sithik ngoten lho. Ngopi-ngopi napa pripun menika kadose kok teng kajengan wonten warung. iya iya. Yo, yo wis. Gek ndang awake dhewe liren ana ing papan iki. Wis, Nanging monggo dhisik kan. lho, wonten apa? Sadurunge dhewe ngopi-ngopi, aku arep matur karo Kakang. Matur napa jenengan? Ngene kan. Kanggo sawetara wektu iki Kakang Senopati Suraloko aja nyebut Jinu Kertopati kan. Kaya ngono apa? Sebab kanggo sawetara wektu iki aku bakal salin asma. Nggih. Aku bakal salin asma ande-ande lumut. Ande lumut. Ini Kakang Senopati tetep tak keparengake nganggo asma Suraloko. Nggih, nggih. Nah, malah para wiwit dina iki tak keparengake sira jabel lan basa marang aku. Jabel. Iya kan? Lah jabel niku napa sih? Duwe Senopati siji kok koyo ngene. Mulane biyen nek dong sekolah iki rasa ngadol kliyang ae. Lah sampean kok Mas? Latihan mas. Kon sekolah malah kliyang ya ora ngerti kok iki. Jabel kuwi muku. Apa? Apa? Oh iya. Lah jabul kedas napa kan jenengan? Lah iya. Waduh. Ciloko. Kok ciloko kan? Lah napa kula mboten kula arep apa jenengan? Ora kan. Iki aku sing ngersakti. Kula dijabelan basa marang aku. Nggih. Menawi makaten misaken dalu-dalu jenengan. Yo. Gede panarimaku marang sing kamu Kakang Senopati. Nggih. Terus saiki aku nyebut sampean Mas Andi dulu. Wah iya bener. Mula wis, yuk agak-agak wae dhewe liren ning papan kan. Ya wis, monggo Mas, ayo. Sa
Ampurasun, pahorono bakule iki Kang. Usai masalah nek. Iya. Iya Kang. Podo Kang. Hah? Bakule kok rada kentis ya? Bus sarung butuh kentis. Melanis. Kang kentis ki apa nih kentis ini? Yo adine nek ya. Hah? Lah, Kae bakule iki lho. Kok disawang? yo engko nek rene tak sawangi. Urung rene sibuk. Syukur saya dalang syukur. Oh, bakule ora mangerten. Aku ngelak lho, Mbak Ki. Aku tak susu lah susune ngawe ape kok. Lah susune jenengan susune sapane nek kene ana liya. Boten dodosan. Jawab menu, ngerti menu apa? Lah menu iki apa sih? Ku menu ku ya. Iya. Main opo? Biasa ora kalau iki. Lah kuwi ra kok dibajak. Wis ngene wae kabeh sampean. Ora nyebut. Aku pakai susu. Susu apa kan? Susu dengan. Boleh ada ditawari. Gowo ya Mas. Kapan Bang? Besok. Ya. Tapi susunya juga Mas. Kayak pancen. Ya, kalian yo. Ora, siji tek apa. Wes. Saiki men jok sakit kok. Ya susu ketau. Aku susu yang ada coklat-coklatnya. Apa tau Mas? Susu coklat. Aku coklatnya. Susu coklat. Sing aja. Aja dibagi. Lah sing apa Mas? Sing apa? Nyat dikenyat nyat ngene iki lho. Ana to? Iya. Ayo pokoknya lagu iklan susu sing duwe bayi-bayi iki lho. Ora tau nonton TV. Ana apa ora? Kudu ana. Ya kudu nek ora ana sampean tak kenyot. Lho. Sampai Ya wis konsekuensi bakon to, kembali adalah raja. Ya wis niat celak nolak. jangan. Lumayan ya kan susune. Oh, susu raine. Sampai ada susah susu wae. Pesene susu kok. Lha kok sing disawake mbok raine lho. Lah ini rata. Rata piye ngono? Bapakne kiwa tengen rata piye? Mancing lho. Ya ora. Jejane mantu nek sampean iso delok. Oh iya, matur nuwun, Mbak. Wah, cocok iki. Mbak, janjane papan kene iki apa to arang kok? Mau pas aku liwat tak sawang-sawang kok yo anane Mbak, 12.000. lah kok nang sini? Tim propertine sapa to? Ayo lega. Ya kudu ana isine lha iki sing kaya ngene iki lho. Lah jareku ngombe. Gondong ono, Mas. Lho kok Susu. Ya anu amal kebuatan. Nek sampean ono berarti sampean amal elek. ya wis. Bawa kemana tuh? Mau sing kae sing ladeni awake dhewe
Ketoknya warungnya tambah rame kan ya? Ah padha ae nyawang sing iki ya wis lumayan kok nono syukure sampean kuwi. Yo ning sampean iki rada lemot, Mbak. Wong mau aku bengok-bengok keluar ora mesti semau. Ya nek kuwi salahe bapakne sing gawe. Lah kok iso? Ya mungkin kurang setetes lebih kan dadi lemot. Pas pembagian kuping ora teko ngono. Ya. Baik, sampean ki kok ya aja ngono ki lho. Jenenge wong wedok tak senenge dirayu, digombali, dialem, mah disengaki kok. Ning mau aku yo gombali to kan. Gombalane iki nyelekit Mas. Lah iya. Sampean ku nek karo wong wedok ngaki ya ora payu-payu. Wah, aja nyindir lah. Wah aku dhewe yo ora payu kok. Yo ngapuran aku, Mbak. Janjane yo ora maksudnya aku gawe pesing atiku. Nanging apa sing tak kandhaki kita yo bener to. Yen sampeyan ki jane yo mancung, ning mancunge mancung mlebu. Iya, kalau kamu dewi mancung koyo antena. Iya. Iya, Bu. Atus budi. Kok kayaknya tak sawang-sawang. Sampai itu satu ketemu di depan ini. Iya, Bu. Sampai itu sopo toh? Nuwun sewu, Ibu. Banjur pegangan apa depan iki? Aku depan iki pegangan. Lah terus? Seneng kowe. Kowe iki yo wis tak jomblo, tak toko. Bicara sama Mas Gatot iki. Iki lho. Sik. Mas piye? Piye? Sak menita. Wis, Mbak, ning ampun ngatus mekaten. Wong kula kalian kang Surabaya iki yang bedo menapa kemawon nggih. Saged. Sampeyan saiki Ini apa Mas? banjur piye bisa aku ngajeng to, Bu? Kok malah kula banjur pun kudu putra. Wong umpami panjenengan kudu gawe mawon, kula boten nolak, Bu. Aku. Nek bojo rak mayat to. Tondo ae. Aku lah, dalangan kayak ngono kok. Weh, kula gawe apa nih, Bu?
ngerti nadyan to latihane mung 10 dina muput areng suwan katur dhateng Balawi Agung wonten ing Curug Sewu wonten dalu punika juga pareng suwan kanca-kanca dari Kalpanak juga bismillah matur suwun terima kasih Terima kasih atas partisipasinya. Iya, dan juga kepada para penonton yang tentunya ini masih setia. Saka pojok wetan tekan pojok wetan. Saka pojok wetan tekan pojok kulon. Heeh. Saka Sendang nganti tekan ujung Pura. Oh, aduh meneh. Ngendi Sing saka Kalices yo ono. Kalices. Curug yo aduh curug iki. Curug ki adoh. Heeh, Nenggala ya adoh. Adoh. Makmu Kijah ya ono. Malah ono anak mangan biangane kae. Oh, ngempeng kok. Tak kira gak ngrikiti biangane. Gawur. Wah, kayak juga kesempatan malam hari ini aku dan kita ramu. Iya. Rokok Mas Mat loh. Teko aku. Dong ono acara dangdutan sing ngene sing dijaluk kene pala Parsera. Aduh, niki masih dalam suasana Merti Desa Curug Sewu 2014. 2014. So iki event pertama Diadakan bocah di yang ngatasi cah nom-nom Curug munggah panggung acara ketoprak ing atase bocah cilik kowe jendres. iki ora cah nom kowe urusane kowe iki wong dikembangan tok Wong tuwa howe anake gerakan gawe pong-pongan. nek ngene sik nom pantes nek jandene karo Mbak Devi. Iya, Mbak Devi ya sing pantes. Mbak Iin. Terusan Mbak sebelah siapa? Kowe ora melu, kowe bojomu wis ana ngene minggu. Sebelah siapa? Tarminah. Oke. Iin. Iin. Tak kira kakaknya jenenge Tarminah wae. Ya ono zamanmu biyen. Wah. Kowe ora sekolah ya, Jun ya? Ini dari teman-teman kakak yang mana, Mbak? Dari teman kakak Unes. Aku yang biyen tahu kuliah nang Unsun. Nang napa? Unsun. Apa kuwi? Universitas Sunan Kuning. Hah? Aku ya tekan semester 3 ya, Jun. Nang kono? Heeh. Mampir patutan. Mas Aris, Piye? seneng rasane ngati, bunga rasane ngati pada kesempatan malam hari ini. Heeh. Konco-konco Karang Taruna Taruna Curug Sewu. Bisa menampilkan sesuatu yang berbeda di walaupun dengan berbagai macam keterbatasan. Iki yo Mbah Lurah iki urusane. Oh, Lah wong sesasi kon main ketoprak kaya. Dek danane yo mepet. Blas, misalnya itu kan suasembada sinden macak ngono iki ora bayaran kae. Ya ora wis. Bayar aja karo-karo. Oh, ganyong sing latihan sesasi blas. Aku nukoki rokok lho, Jun. Apa? Aku. Nukoki rokok nyong. Tapi duitnya saka Mbah Lurah. Yang tadi juga luar biasa. Apa sih? Tukoki karo Mbah Bekel. Ya wis. Tadi juga matur semua terima kasih atas kiriman 2 bungkus rokok Bismillah. Sing satu tak kirim ke kanggo pepundenku. Bener. Sing satu lagi tak Didum dhewe. didum kanca-kanca. Lah kowe Nek gandeng kanca-kanca ora sampe tak sak dhewe ngono Mas Dek. Wis, saiki sesene atur atur panglipur. Kae ono gereh kok nonton toprak. Endi? Greo iso metu anake. Anjurne anak gereh iki jenenge apa reng tau teri po? Teri urusan Ebi barang. Terine ya wis ndung kuwi. Ayo Debi munggah. Ayo Mbak Devi katur dumateng Enak. Mbak KKN. KKN perwakilan dari Kura Ninja. Lah, kok kura-kura di jaro? KKN KKN Kura Ninja. Bener kok? Nah, gue lulusan Sunan Kuning yang ngono gue KKN gue. KKN itu udah kura-kura ninja. Ayo kayak nembang nang ngene men dais. Mbak Devi ngerjani. Yo, tok. Gua Pak Jarwo paringi kagem Mbak Devi ugi Ayo, ingin katur pinarak wonten ing podium. Ayo. Tiba bijine elek. Rasane go sepatu. Ambune Wangi porane. aku pokoknya sing kae lucu. Sing di Iki karo pisan. Mas aku sepatu. Aku pancen buri banget. Tanpa aku. Nah, bojomu ning kene lho iki.
ayu-ayu kok jempolnya bubulen ya. Sikile ting plepek. Oh, Debbie dari mana? Dari rumah. Ya, matur suwun. Nama lengkap siapa? Debbie Rima Priska. Apa? Debbie Rima Priska. Oh, Debbie Partina. Ya, oke. Dari UNES ya, jurusan apa? Jurusan seni musik. Jurusan Sukoharjo Magelang. Ya, oke. Oke. Sebelahnya lagi pendamping sebelah kiri nama siapa? Ngomong sing seru bener. Halo. Oh. Pateni meneh. Bocah kurang kulino ngemek-mek ngono kuwi kok. Lah dimek. Walah nyekele. Ram. Biasanya ngono kuwi nek isih kuliah nyekele mik ngene iki. Nyekele mik kok ngono lho. Ketok. Asline kono jubleng. Oh, asline jubleng. Nama lengkap siapa? Iin Rombiah. Ya. Ini nama. Koncone sudah turu apa piye? Gua bilang. Tahu ning kene tuh. Kowe kacan-kacane ora rene ora medhun kowe. Dires pokoke. Iso nyanyi ora? Iso mau sidan dosa. Oh, nyanyi Pak Lurah iso ngatasi ini. Tidurnya di mana? Di tempat Pak Lurah, sama Pak Lurah juga. Jangan berani-berani tidur sama. Oh, kalau sama Pak Lurahnya tidak. Oh, tapi kadang-kala. Oh, tidak. Oke. Oh, coba Sudah berapa dina di sini? 10 dina. Oke. Sudah seminggu luwih ya. Oke. Minumnya teh gendul ya. Aduh. Wong loro ora petro kabeh. Yuk, linggo. Halo, katur dumateng Mbak Inama, nggih, kalian Mbak Sri Sayekti menika paring pangipur kagem duduk. penonton. Oh, koyo Inilah produk utama kita. Cap 2 Munyo. teret. Sake lho ki bapakne buset iki. Ah, dosen kok luwe kok. Kiai. Bapaknya Kiai. Oh, ki kiai. Hanya bupati. Bupati Sunan Kuning. Bupati Toprak. Bisa nyanyi ya? Nyanyi, Mbak, satu lagu. Monggo Mbak Iin. Saksaknya. Goblok lagi. Nyanyinya di situ. Ya di sini. Kalau di situ bisa, kalau di sini tidak bisa. Apa bedanya? Ini kata bocah ora tau latihan ki. Iku liahe bijine nembak iki ya. IP berapa? Hutangnya siji, IP-ne siji. Wah, aku ini. Oh, timbangannya aku Apa piro? blas. Sampean kuliah. Oh, kuliah berapa tahun? 1 tahun berarti. Setahun KKN. Setahun Oh, 3,5 lho. 3,5 ngene. KKN UNES 3,5 kok ngono kok pedho. 3,5. Oh, dene ngono. wis kok gak nguyuh ning gone lho, Cuk. Kon pedhone. Nguyuh Aja. tak tadai. Oh, kaya anakku kan barangnya nek nguyuh ku. Oh, piye? Saploke wis rada gedhe ngono kuwi. Heeh. Oh, nek menika nulis ngono kuwi kok go pulpen gak. Lah terus Nguyuhe. kacang ora ninggalan jalan ya ngono kuwi. Nulis tulisane jenenge biangane to. Ya. Iki ta. Tekan ya ning ngono kuwi tekan nggon titik entek. Entek terus. Terus biangane perahe liwat. Heeh. Yo terusake kurang titike biangane ya padha dene. Yo tak terusake lek ayo gandeng biangane ya dadi Pulau Kalimantan. Ora petro kae kok. Mau. Wis iki digapakne iki. Bali ro. Iki wis iki. Ora nyanyi lho, Mbak. Kon nyanyi, Bang. Nyanyi karo Mas Ari. Baru nyanyi ora jane Kene Nyanyi, kene nyanyi kamar mandi hadiah ya kecil. sabun. Wah, wong KKN si ayu-ayu mlakune sini. Kaya angkatan struk. Yang siji nganggo jilbab.
abang Golek mutung tenan ra tuntas KKN e yo diteni kowe lho Jun. sing siji nganggo jilbab ora pati cetha. Abange wani ijo ke. Ora pati ireng ngono kuwi utang dadi Tapi bagaimanapun juga Ya. ini teman-teman KKN juga sudah ikut menghibur. Menghibur. Ora kita latihan ping pindho langsung kon dadi sinden. Wah, dadi sinden. Sinden aku sing bejo uut kae. Delok matane ora klirak-klirik. Aku ra melu maksud. Aku ngomongnya ning mburi wanine. Ayo ngono wae anggere ana cewek anyar ngono mesti kabeh di SMS kok. Cocok iki. Ya. Labure apa iki? Ya monggo. Ini Bilang. anu bae iki. Nggih. Gunake Rina karang sing musyrikine kayak tindakan Kuwi si Ayu ki yo iso nih Ayu. Ayu iso ayu. Ayu. Oh bakar jagung. Ayu kayak bakar jagung. Enggak. Karo Mbah Butuk. Duit karo Mas Jundoko. Nah iki mlakune si apik, Jun. Ya apik sih yang mlakune. Aku yo nganggo setriwel kamu jeleki. Auratmu. Vokalis El Fatah meneng-meneng. Penyanyi Elvata apa? Oh penyanyi rebana Krido Budaya. Ayo ndi ini enggak ayo. Ayo nyanyi ayo. Buka lambimu. Oh, aduh kabeh. Aja buka kabeh, aja kowe. Cepet buka. Muga Rina Medun. Alon. Yo, taluru. Lalu Pak apa ini? Inilah bakul jagung dan bakul gorengan. Kadang lek bujuk tukilan. Ya, monggo Kang Jundoko niki katur panglipur kagem para kanca-kanca Karang Taruna ugi para pengunjung niki. Agune apa? Acara ketoprak. Agune apa? Mumpung burung kontrasepsi lho iki. Oh, kowe penyanyi bego iki jane. Yuk, Weti. Apa kuwi? Sik. Aku wae lho, Cung. Ambune. Langsung bensin oplosan. Jajal. Jos. Apa? Jajal. Kandem. Aja kowe rung rampung kowe tugasmu. Njaluk dobong rainu. Kandem iki ana koreke. Polosan bersama Gerak Polo.
tidak lupa untuk konco-konco teman-teman dari Kalpanak juga Bismillah matur suwun makarya barengnya.